Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu lan rencang-rencang. Tepangaken kula Rafka saking SD Palur Sekawan. Gadhe ngaturake sesorah kanthi irah-irahan gotong royong ing pawiyatan. Puji syukur kagem Gusti Allah kita saged kempalan saged nyedhikaken gotong royong ing pawiyatan. Sholawat kagem baginda Rasul kula lan panjenengan angsal syafaat dunya lan akhirat. Akhirat. Bapak Ibu lan rencang-rencang. Kita niku remen keindahan lan kebersihan. Napa wonten sing remen pirsa sampah, napa wonten sing remen gondo batin. Kula kinten mboten enten nggih. Bapak Ibu lan rencang, keindahan lan kebersihan niku kunci katentreman. Menawi urip tentrem, kedah remen gotong royong ing resik-resik sepados lingkungan boten nenten wabah penyakit. Kagem njaga lingkungan sekolah, monggo rencang-rencang beto alat resik-resik saking griya. Layo padha resik-resik jading, parkiran, halaman sekolah, lan kelas. Dibagi regu supaya enggal rampung. Kelepatan matur kula lan menawi wonten pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.